tes satu cek oh cek nulingi ngaturaken sugeng enjang para rawuh kakung mewah putri ingkang tansah kawula bekteni nulingi pepanggan wonten ing pinjang punika saderengipun kawitan monggo kita libur rumiyin diajeng Kartini lalagon langgam-langgam rumiyin minangkani pambudut saking panjenenganipun Bapak Sugiyanto menika dadi ati monggo diaturke sik ya karo nggo tes cek sound. Tintingane bong coba dibawani gen monggo Mas Sulis bawa dadi ati ya gen ketok oh ya tak bawanane sak isone pamintaku weh salah oh gegarane wong agrami tapi kuwi ya ora apa-apa ditibake kuwi dudu bondo dudu rupawi ta rek suaramu gegarane wong agrami ya pas iki sapa ki aku sing buka lah iya kok nek diseneni oh ya cek kekaraneng wong akrami Jackson niki nggih Jackson sugeng enjang Mas Nuryanto wah gagahe dulurku lanang ah anu celanane sing tengen tesih anu Mas Nur lah dibenak kerin oh bleko oke ya oh ya tutu banda tutu rupa wah jan suarane dulurku lanang jan maknyus among ati pawi rada nglokor. Ora apa-apa iki ya dadekke pambiyawara ya pas. Dadi pimpinane senajan ya swara mletho ning isih penting mental. Ora dadi ngopo. Ya. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwih gampang cek apik suarane Mas Sulis karo mesene yen angel kan Mas Bowo nggih niki dilap riyen yen angel kalangku tan kena numbas arta monggo jeng Kartini diaturke minangkani pambret saking Raka Kang Mas Giyanto menika ingkang amung rawuh mugi-mugi paringi seger kewarasan wonten ing rikalegan ing pahargyan ing benjang punika nggih mengke caping gunung kalih sing kaya ngapa yo mong nyatane kalakon seprene bola bali gandra wakasane bangun tresno bener tutur
lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe karo yoga. Bar dingone ya banter. Bar dingone ya terus diseneni. Iya, Mas. Rina wangi dadi ati. Sepeda boleh ngaturaken sugeng rasane. Wonten rikaligan kula pepanggihan malih kalih sak rombongan campur sari kalista ingkang sampun marak sowan ngabiyantara. Wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih menika sak mangke ambek gadahi kalepatan gagaran tansah nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Nuwun, nuwun. Jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe Suarane Mbak Tini Jan anggere nek Mbak Kartini gayenge sak wole. Piyayine ya mlenuk, jan bokonge ya midut-midut. Iki sinden iki ngono Mas umpama cangkem ki iso. Iya iya, umpama cangkem ngono iso piye? Kapalen. Kapalen. Cangkeme iki wis kapalen. Kayak SMP lho nyanyi. Iya, wit SMP aku ngerti nek seragene ya wit SMP nyanyi. Oh, nuli nggih.
Iya ya SMP cek cilik ya Mas ya. Sapa ngene jenengan? Matur sembah. Nggih. Buka sedek. Oh iya. Nggih, Sugeng rawuh Bapak Juki. Nggih. Monggo. Tasih sesarangan kali campur sari New Kalista diabadikan dengan video syuting Trismio Studio. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pebojanku ati susah mung kangen sliramu. Rena wanita anti-anti aku tetap nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari hambong sira. Yen suarane Aja semalam masulis tresnaku Heh. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku.
Duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu Rena wangi tak anti-anti aku tetap tunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira jan dadi pimpinan ya pinter nyanyi ya bagus pasuryane Lah kok mbok ya tinggal dedek pianteke ditinggal ngono wae iki piye wah jare bojone teko bojone sapa? bojone Mas Sulis Ampun awet ndek Mbak Egi oh nggih ngaturaken sugeng rawuh Mbak Egi nggih rak nggih sugeng rawuhipun nggih oh nggih ayo diaturke diajeng tak lebakne ya. lebok alon-alon mak selukutuk Lho Srinte langsung guyu arep tak lebone alon-alon. paling ya ora krasa Kelingan wong hotel. Kok kelingan iki nek dilebokno. kelingan monggo dilebetke alon-alon nggih ya Nuli nggih menika wau minangkani pamundhut saking Mas Sugiyarto ingkang dados amung rawuh wonten ngajeng mriku mangke tasih malih menika lewung niki wonten pamundhut Nyidam Sari panjenenganipun pepundhen kawula Mas Bowo sing bagus piyayine sing gothot gagah pasuryane diaturke Nyidam Sari spesial buat kok spesial buat pepundhen kawula nggih menika Bapak Bowo Utomo monggo diaturke Nyidam Sari ayo disenggaki MC-ne tak nyanyi sih monggo sukiyem jumeneng halo yuk sing sayang sing ponggang nggih menika ngaturaken sugeng rawuh para tamu menika badhe kawitan nggih menika pinanganten
mijil saking sasana Palerman manjing sasana pahargyan mira mekaten para kadang sutresna budaya kula aturi jumeneng sak entawis. Inggih menika Bapak Setu dalasan Ibu Suparmi sampun hanetepi dharma. Dharmaning asepuh mentas pitulus inggih menika miwaha putranipun inggih ingkang asasulih Adimas Supardi. Sampun kajenengan tukrama dumateng panipun Rara Ayu Anissa. Agres wong ayu kaya sira sipating jalema kang kawestingan muluhung kaya midodari tumurun cedhak angeja kuwanta nulinggih ngagem busana ingkang emba Senopati nggih menika saking sasana Kutha Ngayogyakarta. Ana bandha arum amrih angimbar mijil saka madyaning sasana Balai Mayang Arum. Niki para werda pinangaten sarimbit sampun lenggah anggana raras saking sasana Palerman manjing sasana pahargyan mila mekaten para tamu lenggah kula aturi lenggah ingkang sekeca. Niki nuwun kawigatosan dumateng panipun Bapak Ustadz Sukino kula aturi merapat wonten ing Panggan Campursari.
Cek.
Lho nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi minnas syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ma yadillahu fala mudhillalah wa ma yudlilhu fala hadillalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. La haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula badhe kepareng matur ngaturaken wilujeng enjang tungkap siang. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu, para pinisepuh, pepundhen sepuh, sesepuh ingkang tansah anggunging pastuti pepayaning kautamen ingkang tansah kawula pundi-pundi. Saha dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang tansah winengku ing suka basuki. Saya para dumateng para alim ulama, para hajah haji santriwan santriwati ingkang rinten kalawan ratri ingkang tansah sumanding kitabing suci ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang tansah luhuring budi. Saha dumateng para pangemban pangembating praja kasatriyaning negari ingkang tansah sadu kinabekten. Saha dumateng para muda werda ingkang tansah sinudarsana. Monggo sareng-sareng ngaturaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos, ngaturaken manengku puja, ngaturaken puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-pareng limpahaken taufik hidayah inayah dumateng kita sami sehingga kita sami dipun paringi seger kewarasan sehat walafiat boten wonten kekirangan satunggal napa kemawon. Wonten ing siang menika saged makempal manunggal nyawiji cipta rasa miwah karsa. Wonten dalemipun bapa ingkang kirmatan inggih menika bapa pepundhen kawula bapa Setu dalasan Ibu Suparmi. Inggih menika anumudi dawuhipun sampun saged netepi dharma darmaning asepuh mentas pitulus amiwaha putranipun inggih menika ingkang asesulih Bagus Supardi putra Jalu saking panjenenganipun bapa ingkang ngurmatan menika putra Bajeng menika bapa Setu dalasan Ibu Suparmi. Lho nggih menika sampun kajinan tukrama
So jinantuk rami dumateng pandhanipun Rara Ayu ingkang sesulih inggih menika Anissa putra kaliyan putri panjenenganipun menika Bapak Suyatman dalasan Ibu Sumini ingkang mapan ijil saking kutha Takalar sampun kaleksanan kanthi lulus raharja inggih menika dinten Kemis Legi Tabuh Sedasa Warsa 2022 sampun kanthi lampan kanthi lulus raharja kanthi sae kanthi lancar sedalanipun mula mekaten panjenenganipun sedaya dipun paringi berkah donga pangestu dumateng panjenenganipun Bapa Setu Darasana Bu Suparmi tansah ngaturaken matur nuwun sanget mboten saged paring piwales napa kemawon hanmung tansah ngaturaken agunging samudra dumateng panjenengan sedaya. Monggo sami-sami ngaturaken selawat sarta salam dumateng junjungan Nabi besar Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sapaatipun benjang wonten yaumul kiamah Allahumma amin. Nun nggih badhe kita ambuka rerencaning adicara nggih menika adicara pahargyan ambih menika kita buka ingkang angka setunggal inggih menika atur pambuka. Ingkang angka kalih inggih menika atur pasrah saking pinanganten putri inggih menika Bapak ingkang kehormatan inggih menika Bapak Sampan ingkang dipun hanjajari menika inggih menika depan-depanipun ingkang kehormatan Bapak Sukip lan ingkang angka 3 inggih menika Bapak Sutresno nggih nuwun sewu dipun ralat Bapak Sutresno inggih atur panampi inggih menika panjenenganipun ingkang kula kinurmatan inggih menika pepundhen kawula inggih menika Bapak Sulisyanto ingkang hanjajari inggih menika panjenenganipun Bapak ingkang kinurmatan inggih menika Bapak Giarno sekalian Bapak ingkang kirmatan pepundhen kawula ugi menika Bapak Suyanto. Adicara ingkang sekawan inggih menika panutup. Merakaten monggo daya-daya kula panjenengan sami para rawuh para kakung miwah putri ingkang kalebeten sedaya inggih menika adicara pambuka ingkang sampun kita bika sesarengan kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara pahargyan menika lekas ngantos pungkas awal hingga akhir purwa madya ngantos busana tinebihna kalis ing rubida lan sambikala tansah pinaringan kararjan benujeng rahayu rahayu rahayu. Nggih matur suwun menika adicara ingkang kalih kula aturi jumeneng wonten papan pahargyan menika Bapak Sampan kula aturi ngaturaken atur pambagi harja ingkang dipun njajari menika Bapak Sutresno saha Bapak Sampan melokaten wedal sasana kasumanggaaken nuwun matur sembah nuwun. Nggih atur panapi menika Bapak Bapak Sulis Setyanto kula aturi jumeneng wonten ing papan pahargyan menika melemakaken adicara badhe kawitan Bapak Sutresno kasumanggaaken monggo sumangga.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah jazakumullahu khaira. Alhamdulillah jazakumullahu khaira. Alhamdulillah loladi adhaba anal adzan. Inna robbana laghafurun sakur. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa ashabihi amma ba'da. Rinenggo manis aruming pambudi kunjuk dumateng para pepunden saktuhu ingkang sami hanggung mastuti ing papoyaning pahargyan punika. Kunjuk dumateng para pinisepuh sesepuh kasepuhan hajah haji sedaya ingkang pantes sesarengan kula bekteni. Kunjuk dhateng para panayakaning praja ugi punggawaning desa ingkang dados pandom lan pandeming kawula dasih. Sumrambahipun dumateng para tamu kakung Sumamana Putri saktuhu ingkang sami Sih Dahat Sudarsono. Kunjuk dhateng para kiai, alim ulama, pengurus-pengurus agama, kasebating mubalik-mubalenggot. Sumrambahipun dumateng santriwan ugi santriwati ingkang rina kelawan wengi tansah sumanding kitab wahyuning ilahi panuntuning kiblat ingkang sami-sami kita yakini. Kunjuk dhateng para kawula muda dalasan mudi tangga tepalih saktuhu ingkang sami bagya mulya. Sumrambahipun dumateng para trahing sutrisna budaya ingkang mawardi mardawaing budaya luhur saktuhu ingkang sami lebda ing budaya. Ilo-ilo tabek kalimat pasang tabek kula tumawantun jumeneng cumantaka wonten ngersa andika sami ainjih wonten ing tengah-tengahipun pahargyan leres mapan wonten dalem ndika Bapa Setu dalah Ibu Suparni. Boten ateges aturing bebasan kula mbalela duk wani kurang duga kang tanpa suba seta hananging kula ngemban timbal dawuh saking kadang kula sepuh Bapa Suyatman dalah Ibu Suparni ingkang mijil saking Kota Takalar. Awit punapa kadang kula sepuh kasebat ing tumapaking gati punika badhe matur piyambak sami-sami boten tumama awit suwantenipun amung cumantol wonten ing jangga. Mila kula ingkang kapurih nyaliraning atur. Hananging saderengipun kula matur jangkep langkung rumiyin monggo kita sami sesarengan andherekaken amamanjataken puja puji syukur hangeningaken cipta rasa kunjuk ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang peparing dhateng kula lan panjenengan sami kasebating inayah kesehatan saha kelonggaran. Mila awit ageng peparingipun Gusti kita sami wajib ancukuri kanthi ungling atur alhamdulillahirabbil alamin. Mboten katalupen ugi monggo sesarangan malih angaturaken salam ugi sholawat kunjuk dhateng junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang Islam, nabi ingkang sampun nilaraken hadisipun, nabi ingkang kersa nuntun kula lan panjenengan sami saking radosan ingkang licin, saking kegelapan tumuju ing terang benderang. Kawiwitane saking donya dumugi akhirat senantiasa mugi-mugi kita sami pikantuk syafaatipun. Boten katalupen ugi kula tansah ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para kadang kinarsih saktuhu
ingkang sampun sami lelenggahan kanthi sekeca lan sekeca anggenya atur pangandikan kula nggampil kamardikan panjenengan sami sakwentawis awit kula badhe amurwakani napa ingkang dados kawigatosanipun kula. Anggen kula marak seba wonten dalem dika bapa Setu dalah Ibu Parni. Alhamdulillah kadherekaken sanak kadang pamitran ingkang sami caket griya. Bebasaning atur kekatehan cacah malah nambah jatah sampun lumebet sampun lenggah ngantos to amblabar dumuginipun latar. Atur salajengipun kula badhe ngaturaken kunjuk ngersa dalem Bapa Setu kanthi ungling atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur salajengipun bilih rikala semanten tanggal 24 dinten Rebo wulan Ngajeng kula pikantuk cecala saking ngersa dalem Bapa Sulis bilih putra putri temanten kapurih hanyowanaken wonten dalem dika Bapa Setu. Mila awit rawuh kula sesarengan sak kanca wigatos amung angaturaken penganten kakung saha putri sak wontenipun. Kasebating atur inggih punika Bapa Setu tansah ngunduh temanten badhe kalenggahaken wonten ing sasana palenggahan. Ambok bilih ing mangke sampun sakwentawis kula lelenggahan pangombyongipun temanten nyuwun pamit saking pahargyan badhe lengser saking pahargyan boten katalupen nyuwun donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi anggen samiya kondur tansah nemahi kalujengan dumugi dalem pisowang-pisowang. Atur salajengipun bilih putra putri temanten kekalih menggahipun genduk Roro Ayu Anisah badhe cumondhok wonten dalem dika Bapa Setu lan Ibu Parni. Awit nggih ngingi awit umuripun piyantun kala wau tasih seumur jagung. Mila mbok bilih wonten langkahipun suku, goyangipun asta, anggenipun monomuni minggah dhateng pandangan netra. Kirang trep menggahipun Bapak Setu dalah Ibu Parni sumrambahipun tangga tepalih condong kula nyuwun sesulihipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken saking kula cekap semanten pamuntane ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun para panjenengan para tabkung wah putri kang tasah sadu kawula teni menika wau kala wau menika atur pasrah saking panjenenganipun pinanganten putri inggih menika Bapa Trisno kanthi teteh tatas titis anggenipun matur mila mekaten ingkang dipun atur panampi inggih menika Bapa Sulistyo. Mila mekaten Bapa Sulistyo pedal kasumakaken nuwun-nuwun matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassahbihi wa dzurriyyati ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yahqau qawli amma ba'du. Para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang pantes pinundi, para pangemban pangembating praja satria nagari ingkang tansah kinurmatan, para muda karang tumaruna ingkang bagya mulya, para tamu kakung swana putri sineba ing pakurmatan, kepareng kala mambeng wonten ing mriki karana piniji panjenenganipun Bapa Setu ngemban wuwus karsanipun nggih menika nampi atur pasrah. Sadenipun kala miwiti langkung rumiyin kala inggih nderekaken ngaturaken
puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Maha Agung awit sih wiloso berkah kang rumentah tasih sinandang dumateng panjenengan tansah dalasan kula sehingga maksih saged makempal kapayungan karharjan wilujeng slamet boten wonten alangan menapa-napa. Ing kalajengipun nun inggih panjenengan Bapak Sutresno ingkang ngemban luhur ing bebrena agung kepareng saderipun kawula nampi rawuh panjenengan nun inggih kula minangkani menika panjenengan Bapak Setu sameneika nampi atur pasrah saking panjenengan Bapak Yatman dan garwa ingkang kasrene menika Bapak Sutresno kanthi atur pasrah kala wau sepindah panjenenganipun Bapak Suyatman ngaturaken salam taklim kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan Bapak Setu kanthi pawangsulan lumantar kula nggih menika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun inggih Bapak Sutresno minangka wakil Sulisarira panjenengan Bapak Yatman kepareng ngaturaken nggih menika temanten sarimbit mugi mangke badhe kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Setu awit ing sakmenika sampun kula tampi kanthi sae ndadosaken renaning penggalih dumateng panjenengan Bapak Setu sehingga temanten sarimbit sakmenika sampun kalanggaken wonten ing papan palenggahan. Ing salajengipun bilih anggenipun nampi karawuhan saha rombongan saking pangarak temanten saking Takalar bebilih panjenengan Bapak Setu lumantar kula anggenipun nampi karan panjenengan sami kirang aruh kirang gupuh lumantar kula tansah nyuwun agunging pangarsama wonten atur malih nggih menika panjenengan Bapak Suyatman lumantar panjenengan Bapak Sutresno kala wau nyuwun awit temanten taksih betahaken menika piwulang pitutur pramila ing mriki mangke badhe cemondhok wonten mriki supados dipun paringi piwulang pitutur utawi bimbingan awit temanten kekalih utawi putra temanten ingkang sesilih menika Anissa tasih dereng mangertosi awit nembe badhe gebyur ing bebrayan enggal. Bebile mekaten ingkang salajengipun panjenengan Bapak Sutresno sak mangke sak wetas wis anggenipun lelenggahan mangke nyuwun pamit nyuwun donga pramila kula minangka Sulisarira panjenengan Bapak Setu lan sedaya keluarga ageng wonten mriki namung ngaturaken namung nderekaken sugeng tindak mugi-mugi tindakipun tansah manggihi rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan sak tunggaling punapa ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Ingkang pepunten ngatur saking panjenengan Bapak Setu kiranging Mbun Wahkrama tansah nyuwun agunging pangarsama. Kula minangka talanging basa inggih mbok bilih wonten gonyak-ganyuk ing wicara kula nggih
anglenggono kiranging seserapan punapa kiranging kono basa mewah sastra kula anggih nyuwun agunging pangarsama wabilih mekaten atur saking kula nuwun wabilah taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lho nggih mila makaten kala atur pangampi dumateng pun Bapak Sulis kanthi lulus Raharjo tansah wilujengan angganipun matur kanthi tatas titis angganipun matur inggih menika Sulis sareng dumateng Bapak Setu dalasan Ibu Suparmi kawula pangendaliwara tansah ngaturaken agunging pangaksama ingkang tansah pepindhaning agung. Nggih matur sembah nuwun mimpo reroncaning adicara sampun kalampan kanthi lulus Raharjo kula tansah ngaturaken matur suwun sanget saking panjenenganipun para tamu kagung putri menika katen wedal menika tepat jam 11 mira mekaten kula sak rembengan sak kru badhe lumengser rumiyin nggih menika adicara ingkang pamungkas inggih menika adicara hiburan campursari. Bapak bilih menika para rawuh para tamu sedaya sakderengipun kawula matur menika ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan kula tansah nderekaken sugeng kundur sak mangke mbok menawi kundur panjenengan mugi-mugi tansah pinaringan karajan kawilujengan sanggit pinanggih putra wayah sewang-sewang wonten dalem mila mekaten laturi lumengser nuwun matur suwun.
Cek satu. Nuli nggih ngaturaken sugeng rawuh para tamu ingkang hanggunging mastuti pepoyaning katemen. Kala wau salat zuhur sampun kalampan kanthi sae kanthi khidmat. Mila mekaten monggo sareng-sareng kula panjenengan sami tansah nyuwun donganipun berkahipun kanthi waosan bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Mugi adicara pahargyan punika parwa madya ngantos wusana mugi kanthi lancar kanthi lulus raharja sedayanipun. Mula mekaten ingkang hamangkugati ingkang kagungan dalem inggih menika Bapak Setu Dalasane Ibu Suparni menika badhe nyuwun hambuka wiwarane campur sari inggih menika ngersakaken ngudang anak langsung menika ketemu jodoh. Mula mekaten lalago menika mugi saged kangge jampi saya wonten ing paragan siang menika para tamu kawung putih kula aturi lenggah ingkang kanthi mardika-mardikaning penggalih sinambi layah-layah mirengaken hiburan campur sari New Kalista ingkang dipun dukung Bang Jo piyambak lan ugi dipun dukung video syuting Trisneo Production ingkang mapan wonten Jalan Muhammad Jupri. Mula katen daya para tamu kakung Mbah Putri monggo kula aturi jumeneng ingkang badhe dono swanten langsung kemawon. Kula mboten saged kula sebat setunggal mboko sawiji mungkin dereng kenal ingkang badhe dono swanten langsung kemawon langsung jumeneng wonten ing panggung Kalista menika. Mila mekaten monggo Mbak Kartini diajeng Kartini diaturke panyuwunipun ingkang hamangkugati ingkang kagungan dalem nggih menika ngudang anak langsung ketemu jodoh. Sugeng mirsani saha sugeng midhangetaken kalian campur sarinya Indonesia New Kalista Entertainment. Monggo ngudang anak. Bapak Nuryanto mangke nggih laturi nggrayangaken ngregengaken swasana piyayi kok bagus e kaya ngene. Senajan wong edan tapi yo pikirane meletik. Wah, uripe mulya, omahe wis telunggon, muga-muga lancar, ndang tuku ruko meneh. Sing penting bojo tetep siji. Aja tambah maneh Nur ya. Nggih. Monggo diajeng. Iya Mas, yo Mas ayo yo sugih. Kita Yuk. Oh, apa jadi ya. tak ngundani tak sayangi anakku sing dhewe aku tangi wis pinter sekolahe
Nggih, luar biasa, tapi biasa di luar. Kula wau minangkani pamundhut saking panjenenganipun ingkang kagungan dalem Baraya Agung keluarga besar nggih menika Bapak Setu dalasana Ibu Suparmi ngersakaken lagon ngudang anak langsung ketemu jodoh. Palun sampun kawula aturaken nggih. Menika pinanganten sarimbit ngersakake lelagon penol. Apa kuwi lagu penol tetep engko diaturke. Nggih. Wau dalu ingkang dereng kebagian. Menika sakniki badhe kula turu jumeneng langsung kemawon. Monggo perwakilan saking Takalarien disepot bong didrodok-drodok. Monggo perwakilan saking Takalar jumeneng. Lho nggih nimbali atur dumateng panjenenganipun Bapak ingkang kinurmatan nggih menika Bapak Pri napa Mas Pri ngoten mawon. Monggo kula aturi jeneng ketiban sampur. Lho nggih nimbali atur sepeda malih dumateng panjenenganipun Raka Kang Mas Pri. Kula aturi jumeneng, mboten kula kan nyawer mboten. Nek ora perkewuh rasah nyawer. Monggo kula aturi jumeneng Mas Pri ingkang mapan wonten Takalar. Sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu ingkang tansah winengku suka ing basuki. Kula surih sarira dumateng panjenenganipun Bapak Setu sak keluarga ngaturaken sembah nuwun matur suwun mboten saged paring piwales napa kemawon. Mugi-mugi kesenan panjenengan mengke kangge amal wonten akhiratipun. Nggih. Matur suwun. Monggo Mas Prine pundi Mas Pri? Oh niki dulur kula lanang iki ya. Monggo jumeneng Mas Pri kalih sinten? Vitamin ada 8 Mas Pri. Ada vitamin A, B, C, D, E, F, G, H, I, C. Kalau di rumah gemuk ambil yang kurus di sini. Kalau di rumah kurus ambil yang gemuk. Oh di rumah kurus ambil Diajeng Kartini. Ya monggo Nduk Cahyu jumeneng. Monggo Mas Pri dicepeng mike. Kangene ati ya. Oh nggih kangene ati seragen nggih apa digoplo pokoke gen gayeng. Gen ora ngantuk nggih. Mengke dina nggih mangke dinten Minggu dipun gayengaken nggene Raka Kang Mas Nuryanto. Mangke tamune ya uleh padha wae ngantek umpet-umpetan mambengi ngantek ora mot kursi 1000 isih kurang. Biasane acara iki kursi 300 wae ora kebak kok iki ya la. Monggo diaturke jeng. Ya, requestnya saking Pak Ate.
Mas Kardi kok wani joget. Ndarene no. Sinten? Kardi. Iya Bu, Dang Feli. Mati Bu. Cese kurang. Iya toh Mas. Mas Jal, cese kurang toh. Njaluk apa? Njaluk wedang kuning jare Mas Kardi. Wo wani nyawer njaluk. Sing silete ireng kae Mas Pri. Sing silete ireng. Aja sumelang wong ayu. Tresno iki ora tunggal melih Mas, wedang kuning. Iki Kardi ki sing njaluk karo Mbak Sri ketok iki. Darene. Yo. Anu sing di omah njaluk apa? Lor ati mriki. Mak manten ya lor ati mriki. Aja lara ati to. Awake yo lor ati gak apik ngono. Wedang kuning. Mbak Sri pentol jare.
joget bro. Gelo kae tak sawang kok malah ngece. Kodang kuning wis gawe atiku kuning. Api ireng tak sawang tambah ayune. Ibu bunga yen lakon dadi dudune. Mosok kok angel. Masih bersama Yukarista. Pak Tris endi mau Pak Tris? Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku goleki. Ora krasa esuk awan dadi bengi. Gelo kae tak sawang kok tambah ngece. Kodang kuning kagawe pikirku kuning. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon dadi dudune. Nggih, matur nuwun Pak MC. Nur nggih matur Mas Pri, matur sembah nuwun sawarane. Moga-moga dilimpahke rezekine lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Alhamdulillah. Monggo perwakilan saking Maros. Hah? Monggo. Oh nggih, monggo pengiringan badhe Duna Swanten nggih. Mas Sutresno nggih. Monggo Kang Mas Sutresno badhe Duna Swanten. Oh mboten. Nggih. Oh langsung nggih monggo monggo. Karo Mbak Yem gentian. Ayo Mbak Yem. Ngatik. Ayo yu. Yo rene ngatik sisan. Kowe iki rene kok nyambut gawe ora lingguh ae. Wow. Jaluke turut ketelan kali usane gubuk-gubuk Rasa kae. iri lah. Aku wis kesel kok kowe penak. Gubuk apa Mas? Gubuk berdua. Iya. Ora nganggo kloso kae, biasane yang ngono kae kok ya. Iki mau bayar aku ndek ngike ya. Kok kurang deh iki. Urung kok jujuli no. Urung. Ah sampean rong anu rong bayar ya.
Ayo. Kota putih ke taman asmara. Masuk Mas Ning. Gubuk kae wadi. Wiwit biyen tumeka saiki. Mas Cemplan. Lirikanmu mau Gubuk kae kebak crita. Wayah bengi nganti gagat rita. Kok ya betah nek teko esuk ngono kuwi. Betah Mas, aku ki mbok sak lempohmu gene Mas. Remuk no. Kandhani kok ngurung nglakoni wis remuk iki piye. Mbok yo jangan menyerah ngono lho sebelum berperang iki. Iki catetan apa cawetan Mas? Oh, cawetan. Iya aja to. Catetan sajroning ati. Tekan luntur saya menang. Aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara. Goyang bos Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen takut ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Gatel yu gatel. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayah bengi nganti gagat rita. Nyuwun sewu bos dapat Jane kon amanah rono dari Pak meke Haji. bujel renek. Tunggu dulu. Nuwun kawigatosanipun ingkang kagungan mobil DD 1512 CH nyuwun tulung dipun majokaken sekedhik mawon. Ingkang wingkingipun badhe medal. Matur sembah nuwun ingkang kagungan mobil nggih. Matur sembah nuwun wigatosanipun nuwun matur suwun. Monggo lanjut. Bu Haji Murni monggo katuran pinarak ngajeng monggo menyanyi joget. Alah mengke bar niki jenengan no. Oh nggih. Monggo lanjut. Oh nggih. Cathetan sajroning ati datan luntur saya merati kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Sembah nuwun. Iki terus saiki rondo telek klenger ngene. Tasih nyuwun setunggal melih. Monggo Mas lanjut mawon. Lumonem yen awan aku tansah kelingan. Yen bengi tansah klisikan. Pengen
bojoku yo turu jam 8 turu jam 9 Nggih matur sembah nuwun Bapak ingkang nuwun Bapak Sistresna saking Taklar matur nuwun sanget sampun ngregengaken sasana kangge miyak sepik yang sasana lan dados gayengipun matur sembah nuwun. Awak boleh kundur panjenengan samangke kula tansah ngaturaken sugeng kundur mugi-mugi tansah pinaringan kaharajan boten wonten alangan satunggal punapa saged pinanggih putra wayah sowang-sowang wonten ing dalem punika. Nuwun matur sembah nuwun menika minangkani pamrut saking Ibu Hajah Murni saking Kutha Takalar badhe kula aturaken monggo jumeneng ing mriki meniki Bapak Santosa saking Maros siap-siap nyawer. Tak dhewekke sawarane 100.000 lagunya apa Mas Santoso? Lagunya judulnya Sak Karepmu. Oh nggih. Bos. Nggih kula, Bu Haji Murni ngudang anak kalih kembang kangen, Bos. Lah piyayine pundi mboten sowan mriki? Ngundang anak wau sampun tembang kangen yo lagu spesial saking Maros Mas Santoso 100.000 sauran diumumkan sauran sudah hampir mulai tadi malam dapat 3.750.000 ditambah siang hari ini baru dapat 100 pelaris dari Maros. Moga-moga Mas Santoso diparingi panjang umur murah rezeki dimudahkan masalahnya dan dilimpahkan rezekinya Allahumma amin. Sing ora nyawer ya muga tak dongake juga. Muga-muga ya laris manis dodole. Ya, sing nyawer sansaya mudah-mudahan ya tambah laris manis Tanjung Kimpul, dagangan habis duite ngumpul ndang tuku ruko maneh. Ayo daturke tembang kangen. Spesial buat Mas Santoso saking Maros lan ugi kagem Ibu Hajah Murni saking Kutha Takalar. Penjuk suwun wonten ing karentu pahargyan punika suwun matur suwun. Tembang kangen monggo ingkang badhe mewakili monggo. Jumeneng mriki. Monggo Mas. Monggo ingkang kersa tembang kangen mriki. Monggo Bapak Sutresno tembang kangen. Artisnya Mbak Erika. Mbak Sukim ya. Ayo joget ya. Ibu Hajah Murni monggo mriki. Wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora nyanding sliramu.
ngenteni balimu endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Nuli nggih kala minangkane pamrut saking Ibu Hajah Murni saking Kutha Taklar sampun kapiyarsa lan ugi panjenengan saking Kutha Maros menika nggih Dimas Santoso. Alhamdulillah saged sowan berkahi wonten adicara pahargyan punika mugi kesenan panjenengan kangge amal kesenan wonten yaumul kiamahipun Allahumma amin. Monggo perwakilan saking pundi nggih nika? Saking pundi monggo Maros langsung saking Pangkep saking Segeri monggo. Mungkin boten saged kula sebat asmanipun setunggal boga sawiji minangkani pamundhut rumiyin saking panjenenganipun Bapak Sugiyarno nggih menika ngersakaken lagon Lewung di Koplo. Mangke badhe kala aturaken monggo Mas Giono riyin jumeneng. Ayo disepot produk-produk Mas Giono. Mas Giono monggo. Mbah Gito, monggo Mbah Gito. Wah, suarane Mbak Kartini jemengler tenan. Nek nganggo Kartini suasanane ya iso gayeng regeng. Tulung didukke tarife to Mbak Tini gen iso nyang gembetino tak job. Aja guru pancet wae. Iki gara-gara Covid corona iki harga turun Mbak Tini. Iki ya wis tak dukne no ya medhot kok ngamben mau bengi. Ya, nek amplop double ora apa-apa, sepenting isine padha. Lah ya wis tak dukne kok amben nek mau. Soale nek anak Mbak Kartini wah jan. Monggo Mas Giono, Mas Gito iki tak aturi sepurane sing gedhe ra iso nimbali nggih. Iki ya arepe woh, Bos. Oh, arepe wis pesen campur sariku. Iya. Nggih mak terusun Bapak MC. Monggo Mas Mas Ibung, wis tresno. Monggo buwe. Apa Mas Gito? Wis tresno. Wis tresno. Alah. Sepindah malih monggo keluarganipun ingkang pinanganten sarbit kula aturi foto-foto pangeston monggo tasih wonten wedal. Monggo Mas War BTP saking kula nggih. Masih bersama Yukalista. Tak emang ngetek bosku. Alah duit kok kayak laran. Ya Mas Noto ya. Sumur ben surya waya sore mendong katon lali mengan Ayo. kok
Apa pancen wis dinasti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak anggepi Pangkasane tak trima lakonku madyaturi jroning atiku apa paring padha kabeh lakon urip iki yo sumur ping surya waya sore mendung katon lali kok yang barengi atiku rasa gelap kembang tresno ilang musra apa pancen lelakonku sajabat sing tak sangka cepet tresna iso masuk apa pancen wis dinasti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak anggepi Nuwun kawigatosanipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun ingkang kagungan mobil nggih DD 1377 VT. Tolong digeser sedikit karena di sebelahnya mau keluar. Terima kasih atas perhatiannya. Ngaturaken sugeng siang. Monggo nuwun matur suwun. ayo mbak kita pungkasane tak trimo lakonku senajan beres roning ati muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip lanjut tembang tresno Mas Ipung. Nggih. Monggo tanduk alit ganti vitamin apa pripun? Monggo Mbak Lina. Mbak Lina ganti protein. masa ya sing B Mosok gede terus ya ganti sing rada cilik. iki kan vitamin B Iki B kompleks iku vitamin A. oh Iya. Sepindah malih ingkang kagungan mobil DD 1377 PT nuwun sewu dipun geser sekedhik nggih. Ingkang wingking badhe tindakan, monggo. Terima kasih sawarannya. Asik. Padange surya nanging boten ning mripatku sinar rembulan
gawe susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi janji setia marang
Nggih matur suwun Bapak MC. Ndul nggih matur sembah nuwun Bapak Gito ingkang tansah kawula bekteni sampun kabarsa ngaturaken lelagon menika saged kangge jam pisah para sanak kadang para sedulur para rawuh sedaya. Sebelum mana ngaturaken sugeng rawuh para tamu khususnya KPBN hadir kembali. Terima kasih atas kehadiran beliau-beliau. Mudah-mudahan memberi berkah doa dan restu. Insya Allah doa Anda bisa terkabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga Pak De selamat jumeneng rumiyin. Mugi-mugi pinangatan sarimbit saged dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Dan nanti ada juga khusus among tamu ibu-ibu yaitu Ibu Sulio Podang Kuning, Ibu Sulis lali janjine satu hati sampai mati. Oke, sabarannya 100.000 sudah saya simpan di sini. Terima kasih. Dan juga penghormatan dari anak Banua, terima kasih telah hadir dan juga memberi doa dan restu. Terima kasih sekali atas kehadiran Anda. Semoga nanti pulangnya juga selamat sampai tujuan, tidak ada halangan suatu apapun dan sampai di rumah kembali. Monggo Bapak selamat ingkang kinurmatan kula aturi jumeneng kangge miyak sepi ing swasana semoga saged regeng ing sasana wonten pahargyan punika. Monggo kula aturi jumeneng Bapak selamat. Selamat sing ndi to iki, Dik? Dek doiren nek ora wis bopantok riyen timbang iren kok ndak dadine ora apik. Mas Antok monggo. Apa-apa nek iren iki dadine malah ora. Monggo Mas Antok disebut meneh, Bung. Mas Antok monggo jemeran saweran 50.000 sudah saya kasih. Oke. Ya oke, mungkin satu persatu setunggal bogo sabji saged kula aturaken panjenengan mugi saged ndatosna jam pisah saya saged nuju prana wonten ing rikalengan punika. Monggo kula aturi jumeneng nggih menika suwanipun panjenengan Mas Antok bar nyawer kok 50 nyanyi kok ora teko-teko. Pundi piyayine Mas Antok nggih? Kersane tepang kalih Bang Jo. Dan juga diumumkan dipun paringi pirsa nggih menika saweran tadi malam dapat hampir 4 juta kurang 150. Alhamdulillah lemah-lemah terus sing kuasa sing bales. Moga-moga sing nyawer dilimpahkan rezekine paringi panjang umur, dimudahkan masalahnya. Yang tidak nyawer juga seperti itu. Mudah-mudahan juga dilimpahkan rezekinya, ndak apa-apa. Pagi ini saweran sudah dapat 900.000. Alhamdulillah. Sedekahipun panjenengan mugi sabit katampi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebagian untuk fakir miskin yatim piatu dan tunanetra. Mas bawa lagune napa riyen? Bui jadi permatanya ya. Mas Mbak Eka gandeng datur do antri Lina. Oh ya Lina. Mas bawa spesial buat among rawuh yang ganteng piyayine gagah perkoso. Nek kaya Bang Jo gagah rekoso. Nek Mas Bowo gagah bermangga tatri bui jadi permadani spesial buat among rawuh. Dan juga habis ini nanti among rawuh juga itu saya aturkanlah 1 yaitu Podang Kuning 2 lali janjine 3 satu hati sampai mati. Oke. Cek sok. Ya Pak Selamat sudah saya undang mulai tadi. Tolong hadir Mas Jimo sabar nggih, nyebar godhong karo sabar sauntara. Spesial buat Mas Bowo. Spesial buat Mas Bowo. Halo Mas Bowo. Dinyanyi malam ini menyapa tubuhku. Namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhempasnya kewanitaanku ini.
sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan, teganya kau mainkan. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya ku cerminkan dirimu sebelum tirai hati. Aku bukan untuk mencintaimu. Mohon perhatiannya yang punya mobil DD 1712 Kayet, dipersilakan untuk digeser sedikit. Terima kasih atas perhatiannya. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati. Aku bukan untuk mencintaimu. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya ku cerminkan diriku sebelum tirai hati. Aku bukan untuk mencintaimu.
Remake Mas Bowo. Ini tadi request dari Mas Bowo Among Rawuh bagian wirawiri. Sudah saya aturkan lagunya, mudah-mudahan untuk mengobati rasa capek lalu lelah kurang tenaga biar semangat. Ini Bali Watur niki nggih wonten Pak Slamet monggo sakderengipun lagu Binal enten Mas Jimo enten Mas Mardi saking Among Rawuh sakderengipun kalau aturi jumeneng monggo Kang Mas Slamet kula badhe jumeneng rodok-rodok. Pak Slamet monggo. Sepotane aja sing dawa-dawa pung sing cendak ndang iso kelaksanan kabeh sing ringkes. Iki karena tamunya banyak sekali, saya supaya bisa mengasih waktu satu persatu saya hadirkan untuk menyanyi. Tadi malam sampai belum ada yang keturutan, habis ini lagunya Binal, habis ini dari request dari Among tamu ibu-ibu yaitu Bu Sulio Podang Kuning, Ibu Sulis lali janjine lan ugi satu hati sampai mati. Mugi saged kawaturaken kagem panjenengan sedaya. Sepindah malih ngaturaken sugeng para tamu ingkang tansah sadu kawula pakteni. Kula tansah matur sangat sawan panjenengan mugi-mugi saged kangge jampi sah wonten hiburan ing campursari wonten ing pahargyan menika. Sugeng bersani sugeng midhataken sesarangan campursari New Kalista dipun dukung studio poting yaitu Tresnio Production. Gambarnya bening, harganya miring. Ayo. Mas Gede monggo. Penyanyi kudu ngantuk kabeh tak kon nyekel mic-nya. Oh iya. Mau Mas Sulis nggih napa bosku? Nengke sing nyanyi coba matur Bu Egi napa niki men panyuwunipun. Mengke pun monggo sinten ingkang badhe nyanyi. Oh kan nyanyi dhewe Bu, oh ya Bu Egi. Nggih matur sembahipun Bapak Sulis. Penyanyi kok bagus kaya ngono kaya Rano Karno jah. Cara aku cewekno tak jak iya. Tarik sih semongko. Dadaku semua ngaturaken sugeng raya Mbak Selapindo yang di Sentral. Ya Selapindo selamat datang. Balon jalan paring sota ingkang nandang uyo.
ben mari nyos kula rati Aduh nyawa dadaku semarang krasa apa pancen tega mbah balo janur paring sedaya ingkang nandang Matur sembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak Slamet ingkang tansah sampun paring dona swanten kangge miyak sepi ing sasana saged regeng sasana. Sepira malih ngaturaken saking Takalar ingkang Baru Agung keluarga ageng kangge kutha Takalar sampun marak swan ugi saking Maros, saking Segeri, saking Pangkep alhamdulillah matur sembah nuwun swanipun panjenengan mugi-mugi saged dados kawunangan ingkang hamengkugati ingkang kagungan dalem. Monggo nimbalatur saking perwakilan KPB sampun paring rezeki dumateng kawula 100.000 lemah-lemah terus Mbak Eplek Kadet berdiri cepat dinyanyikan lagu KPB lagunya nggak usah disebut bikin lama sudah dekat supaya tercapai ya sebutan yang pendek saja supaya nanti tamu-tamu bisa dapat berdiri semua walaupun satu lagu tapi bisa tercapai. Lagunya KPB spesial untuk KPB perwakilan dari Mas Etok bakso total yang di Jalan Lamuru, bakso ragil itu yang sudah terkenal sampai ke pelosok-pelosok desa dan juga dari bakso Lapindo juga sudah hadir itu juga terkenal alhamdulillah habis beli tanah dari Pare-Pare sekitar berapa meter itu 2 kapling berarti 20 meter alhamdulillah panjang 30 mudah-mudahan rezekinya dilimpahkan nanti sebagian untuk nyawer penyanyi walaupun 5.050 berarti sedekah yo KPB sabar Mas Timo KPB
Nggih, matur suwun saking panjenenganipun Mas Etok, bakso Etok Jalan Lamuru sampun keloteken. Langsung Mbak Epleket Mbak Asukiem dilagokke lagune kok Asukiem salah Sukiem kok dadak tak tambahi. Napa Bos? Anu kuwi langsung tembang kangen kok Mas BTP diaturke langsung dijogeti. Lali janjine pro tembang kangen. Yes, tembang kangen sik terus lali janjine bablaske. Yo, Pak Jemat. Ya, Bu monggo. Sulis mana Bu Sulis katanya Mas menyanyi Jumat sendiri. tadi malam datang lagi alhamdulillah. Memang nek campur sari Kalista banyak penggemarnya. Iki Suaranya lho, tak wae bagus, murah, penyanyinya cantik-cantik. Gampang dikolek. Spesial buat Mas BTP. Tembang kangen. Saweran 100.000. Oh lah kocruk tembang kangen kok lali janjine. Iya, iya, iya. Dino minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe SMS rambalesi yen tak telepon malah kepateni yen kepethuk sirmu mesti tak ciwal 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 li janjine jarene alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo adeng dandan kowe ora teko Tamu kok So? mambengi nganti empet-empetan alhamdulillah mambengi nganti ora mot. Delah ya nggo rezeki saweran mambengi oleh 3.750.000 iki ya ditambah neh sekitar 1.200.000 alhamdulillah. Mugi-mugi sedekah panjenengan sedaya saged mangke nambah dilimpahke rezekine. Allahumma amin. janjane Yeah. gelakatmu sajak nyubriyani atiku ana kowe kencan karo lanangan Apa nduk Cahayu? Iki penyanyi gur metang-metang. Saya tak gas. Oh iya. Iya. Bojomu, bojomu. Ewer, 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 ewer,
sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Bang Jo Sukiyem lagi golek tukon susu karo pempes. Iya, Sukiyem kuwi rondo Mas Sulis. Promosi ini ada janda yang merasa sudah punya pangkalan dan duda dipersilakan hubungi Bang Jo. Ada artisku janda sudah siap mau dinikahi asal sudah punya pangkalan. Janjane kowe neng endi kelakatmu sajak nyubriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Niki urut niki saking perwakilan saking Takalar yen mengke terus kebangkangen. Wis, nek itu tak bali ning kandange. Ayo maju. Siji-siji sik gen kebagian. Maruku, ya nang kandangmu. Perwakilan Takalar, wah akeh tamu yo. MC dadi ribet iki. Iki penyanyi gugur nguyuh wae jane. Lah. Hah? Apa? Apa kuwi? Sukiyem. Maruku, mulya nang kandangmu wae. Oh, Beseri. Apa kuwi? Oh, nguyuh-nguyuh wae jenenge Beseri. Ora mbok sanco plas mau. Monggo Mas, lagune apa Mas? Cek, wah. Campur sarinya Kalista Indonesia. Ngaturaken sugeng rawuh Bapak ingkang hormatan menika Bapak Wiyono ugi sampun rawuh Bapak Haji Suwarno sampun rawuh ugi. Mas Pur saking Gowa sampun rawuh ugi. Oh nggih, mangke tetep perwakilan Kandiak tetep kula aturaken. Monggo Mas perwakilan saking Takalar yen. Insyaallah setunggal mboga sawiji saged kula aturaken dhumateng panjenengan saya. Nggih, matur sembah nuwun. Matur suwun Bapak Haji Suwarno sampun rawuh wonten ing ripalenggan punika. Kang Mas Pur monggo sugeng lenggah nggih. Ugi Kang Mas. Ayo ora nganggo suwe Kalista. Ya Allah, berikanlah aku waktu pas mati aja. Spesial buat pengiring manten yang dari Takalar. Ayo Mas Samino, mana birnya? Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Asik. Enak. Seujung rambut, seujung kuku, janganlah kau sia
sia-siakan dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita Mas Alek, selamat datang. jiwa asal Bagaimana kabar di Jawa? selalu Asik. bersama KPD. Rup. ku titipkan kepadamu hadiah yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Asik asik. Seujung rambut, seujung kuku, janganlah kau sia-siakan dirinya. Asik asik. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah cerita ku simpan dalam jiwa, asal kau bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu hadiah yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Masih menyayangi selalu. Oke, moga mungkin Mas nggih kelangan nggih. Diselani nuwun mawon nggih monggo setunggal ayo cepet aja suwe-suwe. Celak masih kelangan ke turuti soalnya wit mau ngenteni aku ngantek burung tak coret iki ya. Cinta Hitam. Dari itu masih ada Kepodang Kuning, masih ada Kembang Kangen dari Mas BTP, masih banyak requestnya ini baru tamunya luar biasa ngantek uyuk-uyukan alhamdulillah. Asik. Sama-sama request kelangan. Lagunya apa Mas? Cinta Hitam dulu. Cinta Hitam baru kelangan. Makanya player harus dengar baik-baik MC. Player harus patokan MC didengar, ya. Saya pecat semua kalau tidak ikut MC. Ini MC keras, MC koplak ini. Makanya laris campur sarinya. Harus keras, disiplin. Urut lagunya habis ini Mas itu kelangan. Nah. Cinta Hitam. Tarik sis semongko. Ipong koplak masih ada lebih koplak lagi ini. MC gendeng. Siap bro. Jangan
kau tanamkan cinta noda hitam hanya untuk membuat penyesalan. Ya, spesial pengiring manten tak kalah. Lebih baik putus saja sudah hubungan kita daripada lama-lama
Oke, terima kasih saudaraku dari Takalar. Alhamdulillah sudah juga menghibur para tamu hadirin sekalian. Ini langsung saya undang aja Mas Kelangan. Habis ini Mas Jimo, KPB lagi dari Mas PTP. Insya Allah satu persatu bisa kita kasih dan tidak mengecewakan. Alhamdulillah. Monggo Kelangan. Selamat menempuh baru Mas Pardi. Asik. Bisa ambiriko selawase yo mengambiriko tapi gelem di maning caritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. Oke, dari grup KPBN tolong maju dulu, foto-foto bersama dulu. Kepada kedua mempelai dipersilahkan himbauan dari KPBN untuk foto-foto Pak Eston. Para tamu undangan anggota KPBN dipersilahkan untuk foto-foto Pak Eston dulu. Terima kasih. Tunggu Mas Alek ya, nanti nyanyi foto dulu. Perwakilan dari KPB tetap akan saya aturkan untuk foto-foto bersama dulu. Tolong diambil gambarnya untuk dokumentasi. Video syuting tolong diambil gambarnya untuk KPBN. Mas Tarimo, ayo. Sugeng rawuh matur sembah nuwun kerawuhipun panjenengan. Tarese semongko. Mas Gianto ngaturaken sugeng rawuh matur sembah nuwun.
tambah satu perawan Kalimantan baru Mas Jimo. Ya ayo pasukan KPB joget semua. Request dari KPB. Perawan Kalimantan. Permintaan Mas Tongko dan Pak Ustadz Wiyono Blogok. Salah Wiyono Blogok. Wiyono Glogok iya. Mas Wiyono Blogok spesial lagu ini. Perawan ayo. Permintaan dari KPBN mewakili Korwin Cakalang. Selamat buat Abang Pardi, semoga hidup bahagia bersama istrinya. Selamat menempuh hidup yang baru. Asik. Mari semuanya goyang bareng-bareng, menikmati hiburan pada sore malam hari sore ini. Jane kang mas kudu nompo biyen jejak rawani kondo ning opo sliramu lunga tinggal mulih ra kondo Pakde goyang monggo Pakde Sampeno aku ngelamun tekan oma atiku bingung najan tresno ranani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sampun kare wangi atus kumong tresnoku ra bakal along tak enteni yen masih purun Yukalista Abah Jaleko. Mas Pardi monggo goyang. Aku tenan rek. Sabar Mas Joni nggih, Mas Joni sabar. Aduh, mami papi, aduh, hatiku rindu, kangen tenanan, kang wasku pulang, kang wasku mulih ning tanah seberang. Aduh, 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 apa-apa, aduh, hatiku rindu, kangen tenanan, kang masku pulang, kang masku mulih ning tanah seberang. Beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan no wengi tansah kelingan perawan ayu kok Makassar kanca guling tak sayang-sayang nganti kaya wong kedanan Jane kang mas kudu nampa biyen jejak rawani kondo ning opo sliramu lunga tinggal mulih ra kondo-kondo. Masih bersama New Kalista. Goyang tarik sis. Aduh, mami papi, hatiku rindu, kangen tenanan, kang masku pulang, kang masku mulih
nalika biyen kenalan rino wengi tansah kelingan perawan ayu kok Makassar bakal guling tak sayang-sayang ganti kaya wong kedanan Wangi-wangi bayune sampun Dadi wangi adus kungkum Tresnoku ra bakal alom Tak enteni yen masih burung Tak enteni yen masih burung Terima kasih. Ya. Matur suwun sedulurku. Alhamdulillah. Usai sudah lagunya Perawan Kalimantan. Selanjutnya kita undang dengan hormat yaitu Bopo Pemuda oleh Bopo Simo. Sekali Jumonang. Monggo langsung kemawon. Napa judulnya lagu Mas? Oke, mangga Agus Subianten. Napa? Kenyo Manis. Ya oke. Mas kita Mas jengane. Ayo Mbak Sukiem. Kenyo Nggih, manis. mangke tetep kula timbali satu kali buka sauci sabar. Ayo. Kenyo Manis. Bar niki tesih wonten request saking BTP, Mas Agus saking Panciro. Tasih wonten lagi nggih bar niki kapunden kula nggih Kang Mas Roko Mas Agus. Bu Sulis rambut wae dikabruk aku. Apa yem? Podang kuning. Oh iya, iki ya dilanjutke podang kuning sik pol ndi kek kuwi. Kenyo sik kuwi angel men lagumu apa to, Mo? Lagu nek ya mari gerah polo. Nek kaya penyanyi wae mbok sing biasane rujek apa-apa manis. Lah apa kurang biasa ngono lho. Wah, lagu nek ya Biasa di kenyo-kenyo. Iki lagu lawasan jare. Enek ora nggon buku kuwi kekan. Enek Mas Oh, Apung enek. pinter Ya. kok. Mas Apung wis pinter ah. Orjun balap kok padakne. Arjun balap bawanya nyu. Sah ke tonggo. Ayo keprok banter rusak polone mumet. Nyanyi. Asik Mas Moyo. Ayo Mas joget Mas. Iya. Iya.
Tambah wae ngaren, Mas. Lah iki dadi polone MC Mumet iki. Request pirang-pirang njaluk ngarep kabeh. MC Gur siji iki yo neh sabar sik. Tanggap Iki Samsari telu ya. Mas Surya urung dituruti podang kuning iki barek kaya Mas Jimo podang kuning gen gayeng Mas Jimo. Kopi TP Mas Surya wit mau ngantek perkewuh aku. Niki kangge pepiling riyen kangge. Oh iya, bariki podang kuning sik Mas Surya. Karo satu hati sampai mati ada lagi dari Mares lagi. Akeh Bu Suliyo. Bu Suliyo sabar. Sari rondo kempling nggih niki. Cek teko jam 5 Bu Suliyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Wis arek rampung. Urung wayahe barang wadan. Yo, apa kuwi lagune? Kepruk ndang pancal mubal. Wonge aren, woe aren. Kuwi lagu apa meneh kaya ngono kuwi. Aren Mas Ri.
Nggih. suwun, matur suwun. Alhamdulillah setunggal boga wiji saged sakula aturaken niki minangkani pamundhut saking ibu ingkang kula bektani niki menika Ibu Suliya. Ayo Nduk Kartini diajeng jumeneng podang kuning. Monggo kalih sinten golek kanca. Sematur sembah nuwun sawarane. Nika Mas Agus wing ngersakake lelagon nggih menika panggudane katresnan. Podang kuning pun diaturke Ibu Suliya. Tesih enten lagi ibunya Egi, satu hati sampai mati, tetap selamanya cinta untuk selamanya nyanyi sendiri. Mbak Egi siap-siap kesini merapat. Mereka wonten Mas BTP mengke nggih wonten tembang kangen badhe kalaturaken sabar nggih nyebar godhong karo sabar sauntara nyebar godhong rawis sabar sauntawis yang sabar disayang Tuhan. Oh nggih Mas Sulis tembang kangen ayo nyambut kae Nduk Kartini ora gurung lingguh wae wis gaji dhuwur ijek gur ratu. Oh serio. Perwakilan MC-nya sendiri. Menangani pamundhut saking Ibu Suliya. Badhe kalau terakan ayo jumeneng. Iki cekel mriki. Ha. So awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggole isih tak sayang mubeng-mubeng miter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Monggo Mas Santo. Hei pikirku kombeng seretireng tak sawang endah manis bunga yen kakon nyadeng selirang yo ya ha ha halo Pak Muryati pimpinan izin.
panjenengan kula Kang Mas Agus. Menika kula minangkani pamrut saking panjenengan Ibu Sulya sampun kula aturaken mugi-mugi lelagon pedang kuning menika Ibu Sulya saged kangge jampi saya wonten ing dalem. Ibu Egi napa ngersake cahayu? Anu niki pampundutan Pak Bayan mundut napa wau? Ayo tembang kangen sedatur nih. Tembang kangen sedaturnya Mbak Su. Nggih tembang kangen minangkani pamrut saking Mas BTP. Ayo karo kowe bae. Ayo karo sampean iki saking Mas BTP pun kula aturaken alhamdulillah. Tugas kula ke BTP pun rampung nih. Tesih setunggal satu hati. BTP pun. Inggih kula kaliyan tamu-tamu ingkang kula hormati. Ing mriki kula badhe nderek ngregengaken swasana ing siang menika awit nembe jam 3 menika siang ya. Panjenenganipun Bapak Setu sekeluarga ing dalem menika nembe hami moho putranipun mugi-mugi pinangaten kekalih samaken dadosaken keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Ayo Bu Parmi joget tembang ayo tembang kangen keperuk. Ayo Jelina. Yo. Spesial buat Mas BTP. Ayo Bu Parmi, oh jere tamu sip. Ayo Pak Yanto, ayo joget ngene. Maros tiga hari. Sodok nilit kaya wengi udan negeri wis ra wis banyu kang tumetes dadi seksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sumujo ing atiku yen ora ana siramu nggih kadang-kadang saking segeri nggih sampe dugi angin tansah tutut kalbu rasakan aduh yo gemblakane daku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo rada rene nduk disotek tombo kangen iki ye
Lina ing mriki kula makili panjenenganipun Bapak Jole Bang Jo ing mriki badhe kula ajengaken kawula seni kathah ning Mas Agus riyin Mas Agus riyin mangke nembe kula malih ya monggo Bapak Agus rumin tumedang regengan suasana ing sonten menika kadang kula setu ing wedal menika nembe hami moho putra putrinipun mugi-mugi pinanganten kang sampun dadaraken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayo diamini bareng-bareng amin Allahumma amin. Ayo Bapak Agus ngaturaken lagu menapa? Lho nggih ngaturaken lagu panuwun kagem Bapak Pindang dumateng kadang kula sing sampun kepareng bali dhateng kula. Arep nyanyi telepon ae. Tak ngerti kancane. Monggo Mbak Yu Ebrok ngadak. Sosot. Infone masih ndang sacet ngono. Mlekodo nek gedhe ngene iki ya tetep tahan banting. Marem to, Pak. Ngrasake urung ngomong marem. Lagune apa iki rek tak tuntak ya. Tondo moto Mas digarap selindro. Nganggo kacu apa ora? Kadune wis tak kei ndek ini lho. Lah ilang iki mosok ya tukok nenek to. Sesuk tak tukoke 5. Heeh. Nggih. Pelok, Mas. Instrumen kuwi. Senajan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan amung sepele ngelingake kabeh labete tresno anadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ing neko cangkem nek diowok-owok iki masane duweke sapa iki? Lah mbone iki lho ngantek ketok iki. Mae ra tau ngowok-ngowok kowe ngowok-ngowok nggeku. Juwine cak aku. Gak apik blas iki. Lah wong tak ngene kok ngono. Tak bales yo. Lah nek kono bales mesti milih kok emah aku. Tak bales. Ya. Ning nggo bales nek mesti sesuk mlebu nang TV. Mlebu patroli. Viral. Ya, lebokke. Iya, tak lebokne. Siap. Siap. Tak simpen. Ya.
Sugeng rawuh bayakno. Senajan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh lelabete au au tresno anadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ing netra budek lah ya boyak ini ya ini ya ngene wong ya tak ambani yang enggak-enggakku dhewe. Nek ra suwek ya wek-wekmu dhewe. Malahan. Goyang ya. Cah iki ngancam ketok ya. Sing penting ngene aku tah. Ndang satet-satet ngono lho. Tung gentak gentung. Gak jelas ya. Jelek. Tung gentak gentung. Jelek. Jelem. Diantar ke rep nganti jebol rep. Sesuk tuku neh. Tak simpen. Tak ganti sukiyem. Iya ning aja len nyio-nyio aku ngono kuwi lho. Sia-sia rap. Kowe ra penak ganti sitoke kae. Darene yu, ra penak menjijal nggonmu penak ora. Rene yem. Lah. Tuh tah ganti. Iki paling ya sepo. Ya ora iso. Aku iso userok kowe mung kuntak antuk tok. Kinyis-kinyis ya ino sepo. Ih, rumangsamu. Kowe pas ngene iki kartine. Gak kira tigaring ya. Ala ra iso mung ngene-ngene tok koe. Apa ki Mas? Apa? Bokongmu kuwi lho. Lho, lah mau sing dewek sapa mau? Panggodaning katresnan lagu wajib. Ya. Lho busule seserena rene mlerak-mlerok. Weh, kuwi ngendangi bojone, kuwi ya cemburu iki lha piye to iki? Ayo sing lanang ning kene wedine tak anu mesti kok. Ya mesti. Oh. Oh kowe cah geleman kok. Oh, pak dikira aku tampian tampian. Dikira tampian mau piye aku? Dikira aku koyo moh. Ya.
aku ra wis kondo jroning bebrayan tebake panggoda bebasan wanci panglo tanpa apa peteng dadak karinoso ya iya Tema anjetung kaya wong kelangan petung jelet-jelet wakasane wurung Mas Agus, penak endi karo sendek mau, Mas? penak saiki Ih kandhane kok. Alah, kayak ngene kok bandingno kanan. Ngomong kae teles kebes Teles nah blonyokno. kae teles nek kene Aku kering-kering sithik. basah Sithik kuyup tapi aku nyemumah, Mas. Aku nyemumah, Mas. Iya, baru danok garing Lah, blenyek Mas dana kenakalan tambahi dong, Mas. Nek anake. Oh, alah anake ki melu ae. Tak sawet. Mas Yono, mbok aja lali Mas Alek. Janji katresnanku. Tresnamu kang satu tetep dolos ngrangani jiwaku. Mbak Karti bojomu guyu ae. biyen aku ra wis kondo jroning bebrayan tebake panggoda bebasan wanci pangong tanpa apa peteng dadak karinoso apa sopan sithik. Lah ki mau tak kira bojoku Mas. Lah wong tak anggere wong sifat wong lanang mbok nyuk iki lha ya terus piye iki. Aja ngomong-ngomong to karo iki kok ya. Engko garuke bojomu ning omah ya. Iya, Dik.
Bojomu lho ngomong karo aku pilih aku. Cah yo gelemane rame-rame yo ngono to. Ora Mas, aku padamu Mas. Lah wong kok cemburuan iki lho. Gumun tenan aku. Gumun. Iki wedokan asu iki nate yo. Kok malah diasok-asokne lho aku piye to Mas? Aku sayang padamu kok. Yem. Ayo tendone nyawa dadi lebok dandan kancane. Ayo ancang-ancang ya. Ji. Ro. Lu sapa? Tak sowan. Monggo Mas Santo. Inggih, matur sanget dumateng pun Bapak Agus ingkang sampun ngaturaken sedetan lagu. Mugi-mugi kandhatanipun lagun kula wontenaken bingkai manah sedaya tamu undangan ugi awong sepuh ingkang sampun hangrawuhi undanganipun Bapak Setu Sukoharjo. Ing mriki badhe kula lajengaken nggih menika permintaan lagu Nyidam Sari nggih menika kawula saking Maros. Kula suwun menika turut hangregengaken swasana ing sonten nika. Monggo Mas, Nyidam Sarine ndang milih sapa sing dipilih. Pokoke sing perawan ana, sing mbuk-mbukan ya ana, sing mbah-mbahan ya wis ana. Komplit penyanyi khas Listai pokoke. Perawane enek, mbuk-mbukan enek, mbahe ya enek sisan. Nggih, sasampunipun nggone Nyidam Sari, kula suwun panjenenganipun menika bapa Kadir ingkang saking Segeri kedah siap-siap. Nah, awit ing mriki menika kawula seni kathah dasare nika Mas Setu niku tiyang kawula seni dados nggih ingkang ndugi menika para seni-seniwati danten. Nah, matur suwun sanget dasare ya tamune gak amot ngaji mbludak teko ngendi-endi. Ayo cah diaturne Nyidam Sari. Ayo mulai. Wilujeng sonten pinanipun para tamu para sedanipun Nyidam Sari kula aturaken para tamu sedanipun. Monggo. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang Nyidam Sari. Umpama sliramu marti wong manis aku kang bakal lewat. PB siap Alek dari KPB. Siap-siap sini Mas Ale. Sinaksan lintange luku semono janji prasetyane ati tansah kumantel netro rinoso karoso rasane griya. Nalikane roh dalu atiku lelamen sira wong ayu ati-ati ora bakal
gemlangatku. Monggo para panjenengan kang wanita mudangan rekan monggo. Mas Agus iki wareng goyange. Umpama sliramu sekar melwati, aku kumbang ngidam sare. Aku kumbang ngidam sare. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal nglewati. Asinaksana lentange luku semono, janji prasetyaning ati. Tansah kumanten netro rinoso karoso rasaning driya. Enak tenan. Kalista. Nalikane rohetanu atiku lelaman sira wong ayo nganti mati ora bakal alih. Mohon nggih, kentil rumiyin. Dulu nggih, ngaturaken Mbak Angel sabar nggih, salat ngasar dulu baru nanti disambung dari Maros semua. Sabar dulu. Ini waktu paling 10 menit ya. Oke, terima kasih. Nggih, para tamu tamu undangan ingkang kula hormati. Wedal nggih maca hiburan kula sing rumiyin awit menika sampun badhe asar, mila sasampunipun nggih menika badhe asar. Ing mangke hiburan campursari New Kalista badhe pun lajengaken. Nggih menika minangkani panyuwun sedaya nggih menika awit pakar seni wonten ing siang menika kathah ingkang andugeni menika acaranipun Bapak Setu mila kula suwun nyebar godhong buncis sabar sawetawis nyebar godhong karo sabar sawetara ngendikane Mas Jo ngoten niku matur suwun. Nuli nggih Karang Taruna kula aturi foto-foto pangeston
sekalian pinanganten Sarimbit nggih matur sembah nuwun. Pangombyong pinanganten putri ugi monggo. Ingkang kakung ugi mekaten monggo kawula aturi sesarengan foto-foto pangeston mangke kangge dokumentasi monggo. Ingkang badhe anjajari pinanganten Sarimbit monggo kangge damel dokumentasi sak mangke monggo. Matur sembah nuwun saderenge nggih.
Cek. Nuli nggih ngaturaken sugeng rawuh para tamu nggih menika salat asar sampun purna sampun kalaksanan kanthi khidmat mrene mekaten lajeng kewala sawanipun campur sarinyo kalista badhe pun kawitan malih mugi-mugi wonten ing rekarekan sonten punika saged dadosna kawungan sedaya para rawuh tamu lan para among rawuh sedayanipun. Monggo mohon izin Bapak Komandan Kristanto menyanyi dulu habis ini lagu penal dan lagu apa? Pingal. Sing enak wae sing mutung ya ben. KPB siap, dari KPB tetap saya aturkan satu lagu. Perwakilan dari Mas Alek mungkin atau Mbak Asih Larasati. Izin dan mari dan cepat dan waktu sudah tidak mengizinkan lagi, paling tinggal berapa lagu sudah Allahu Akbar Allahu Akbar. Sudah maghrib selesai. Ora Mas Yanto joget. Ayo nanti Mas Hantaran. Ayo. Inggih perwakilan KPB monggo Mas Alek ugi mriki Mas Alek engko ndekak ya kurang ngeki lagu saking akeh request Mbak Angel juga ini sudah urutan ketiga. Pak Komandan cepet maju Komandan. Kebelet sih baru KPB iki Komandan iki keamanan tim pasukan terdepan Garda Kristanto sini dulu. Nah saya pindah kalau tidak nurut sama MC. Mau saya pindah ke Kalimantan lagi? Ya. Apa gebelet? Gebelet. Gebelet karo Mbak Lina. Udah dibedil. Ini komandan saya udah dibedil ya. Terima kasih no, sugeng rawuh. Say, hey. Artisnya berdiri semua cari saweran. Yo. Artisnya berdiri semua. Cari sawer. Yo. Ho ah ho ho. Mbak Sami. Ho ah ho
Ayo, Bui Joni Permadani. Mas, ya. Oke. Yo. Hey. Ho ah ho yo. Iki piye dadine wis kadung kaya ngene iki wis mentok kaya jepite sandal wis nusel nang jero suara. Langsung dari KPB, habis ini Cinta Permadani. Oh iya. Oh iya siap Pak. Ayo Mbak Asyah cepat. Waktunya sudah habis Widodari. Oke, manis. Dan Bui Jadi Permadani. Manis Mas Ipung dari Mas Alex. Oh Prawanayu Kalimantan. Oh iya, ini Mbak Lina di Desa Waran ini. Oke. Tebuk ayo. Perwakilan dari KPP kan dia, Mas iya, Alex. siap. Dengan lagunya Ayo, cepat. Manis. Manis, keprok, ra pakai lama. Spesial untuk Bapak Setu asik. Oh, Sik. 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 Asik asik. Asik asik. Asik asik. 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 Aku koncoku lho, njaluk lagu manis lho. Asik. Asik.
latae wong latan. Ya oke, terima kasih. Abis lagunya Pengol dulu dari Karang Taruna, habis itu dari Parangdasi, Mbak Angel dan Mas Parmin. Satu persatu nanti kita aturkan dan dibui jari permadai. Ayo satu lagi Pengol, cepat tidak pakai lama. Oke, artis kita andal dari Erika Ahjara. Mari pasukan joget berdiri semua. Masih bersama New Kalisto. Pengol lagu ini buat mempelai berdua. Semoga lagu ini menjadi bekal lebih ini perawan Kalimantan dari anaknya juga yang cantik imut-imut. Dan buat Karang Taruna dan teman-teman berdua. Mbak Angel, siap-siap Mbak Angel. Wes lakoni tekan semene ning akhire bakal bubar bisa kowe kekedho tresno karo wong liya Kita goyang lagi bro. Oke, lagu ini buat spesial
dari Pak Solapindo dan minta lagunya Tatu juga saweran 200.000. Oke bro, Pak Solapindo goyang lagi bro. Ya oke, terima kasih. Ini dari Barandasi Mbak Angel, Mas Parin Barandasi, ada lagunya Gelo dari PSHT dan juga Bu Ica di Permadani. Ayo Mbak Angel, langsung saja maju ke depan. Oke, tarik sis, semongko. Cidro Telu ada dari Perawan Kalimantan juga itu. Liana, sabar dulu Liana ya. Ayo mic-nya dipegang dok, ya ini. Cidro Telu nanti lagunya apa dok? Hah? Angel 2. Oh ya, Opo Wipung turuti lagunya Angel 2. Saur. Oke masih para artis-artis kita yang ngedal siap. Iya Bui jadi Permadani habis ini Geno, ada Lia juga dari Perawan Kalimantan, Pak Solapindo, Satru dan Tatu. Sudah bro lagunya Anggul. Tapi bene yo wis opo jare bila tak ilakno yen kowe milih liyane aneh kahanan wis kasete tak terus nek aku tambah dedel duwe mikir kowe saiki wis tak losne sila madhep mantep otewe nglalekne kowe mendem letre asik ben aku ra panik mergo kelingan nepe kenangan wingi se pacaran saiki wis dadi mantan mendem letre asik saiki wis ra panik ora ning dada ora terasa mergo nang letre tombo teko ora lunga kahanane wis rasane tak terus ke aku tambah dedel duwe ra mikir kowe wis tak losne sila madhep mantep otewe nglalekne kowe mendem letre asik ben aku ra panik mergo
Ya. Langsung saja masih keamanan ini, kerinduan. Habis itu Mas Parmin dari Barangdasi dan Bui jadi Permadani dan Gelo. Langsung saja kerinduan ditancap gaspul, rempul. Masih bersama Nyu Kalista. Ayo artisnya pribadi Kasara. Kerinduan bersama duet Maut bersama Komandan dari dan Ramel. Iya, biar tidak nyanyi tidak apa-apa. Asik, Boy di Permadani cepat. Mas Kosim goyang dong. Yo. Betapa hati rindu pada dirimu. Kalista. Goyang Mbak Dewi. Asik. Segeralah kembali pada diriku, duhai Arjunaku. Aku juga rindu. Lincah manja sikapmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu. Kalista. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Bukalista. Wasek. Goyang dong. Asik. Dinding. Kalista. Video syuting. Kedatangan
Jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Ya oke, selamat datang dari Ronggolawe. Saya aturkan terima kasih banyak-banyak. Sudah datang hanya oh yang bro. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Ya. Ayo Bui dari Permadani, baru Mas Parimin dari Barangdasi. Lanjut bro, tarik sih semongko. Masih bersama New Kalista. Satu persatu insya Allah kita bisa persembahkan kepada hari ini semuanya. Yang penting aman. Oke bro. Lajang Katrisnan juga ada. Monggo Mas Bui dari Permadani. Dewi. Inilah artis imut-imut yang handal. Selamat datang, Ronggolawe dipersilahkan untuk mengambil tempat masing-masing dan menikmati hidangan yang telah tersedia. Selamat datang juga dari Kota Maros. Namun tidak dapat diinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhempasnya kewanitaanku ini dengan sikapmu. Apakah karena aku kekasih yang kekurangan mudahnya kau mainkan? Oh mungkinkah diri ini dapat berubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Dan juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salah aku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati. Aku bukan untuk mencintaimu, ya Kalista. Oh mungkinkah diri ini dapat berubah bui yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa.
Ya itulah tadi Bu Ijani Permadani dari Ranting Biring Kanaya. Sekarang dari Mas Hari Suguminasa, habis itu Mas Parmin dari Barangdasi. Dipersilakan Mas Hari dari Suguminasa. Mana Mas Harinya? Ada ya, mohon izin Bang dipersilakan dari Mas Parmin dari Barangdasi satu persatu. Insya Allah saudaraku dimanapun berada siap akan saya kasih. Ya, mudah-mudahan bisa untuk menuruti request Anda semuanya. Dan oke, selamat datang para tamu hadirin sekalian. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran Anda yang telah memberi berkah doa dan restu. Semoga nanti kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Apa lagunya Bang? Terminal Madiun Ngawi. Ya langsung ngebrok. Habis ini Mas Parimin dari Barangdasi siap-siap ya. Pasukan joget masih mau digoyang? Masih ya. Goyang terus. Wah terus. Ayo Mbak, Mas Wawan. Sorry Mbak. Istrinya Mas Wawan monggo digoyang. Yang cantik Mbak Henol. Mana mic satu? Nanti Cidro 3. Ayo joget. Hey. New Kalista. Hey, New Kalista. Terminal Madiun kenangan Cek satu. Baik, besarkan sedikit Mas Slamet. Biyen aku duwe pacar, anake patukiran, bakul pecel ana ning pinggir perapatan. Oke Mas Hari. Madiun ngawi gondong aku ra bakal aku ngani pikiranmu. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ninggali janjimu. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus gambarmu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina, ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina, ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Cek New Kalista Indonesia. Cek asik. Terminal Madiun Ngawi ora bakalan aku ngelalekake.
muning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jeneng muning atiku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang foto muning atiku. Ya. Menika urut sahabat bari Mas Parmin saking barang dasi baru layang katresnan. Napa layang katresnan riyen nggih masake nggih. Bani Mas Parmin ayo layang katresnan panjenengan saking Mas Bowo lan ugi Mas Gino. Bar niki Mas Parmin saking Parangdasi. Monggo lanjut menika tasih sesarengan campursari New Kalista campursarinya Kota Makassar Indonesia didukung video syuting Trisnio yaitu production. Lajang katresnan spesial buat ingkang hamung rawuh menika bar niki Mas Parimin langsung saking Parangdasi. Ayo Dika. Oh ya, siap. Spesial lagu ini buat Mas Bowo. Mas Bowo among rawuh engkang wonten Dayak monggo sugeng mirsani sugeng midhangetaken. Oh Mas Wartoyo, nggih Mas Wartoyo. Tak regem layangmu lan tak geget tumempel dadaku tak waca ambal ping 1000 sayang aduh sayang. Mas Wartoyo, monggo Mas Wartoyo goyang bro. Oh niki nggih. Panyawangku apa benar kabeh kamu. Ayo diseneng-senengke. Tak aras marang layangmu sayang aduh. Halo Mbak Yuni, Mbak Yani Indrayani. Oke Mama Angel. Orang iro Mama Angel, oke Mama Angel. Mas Pajar Puncak Kemang Semirang bisa Bogel Heriono yen kowe tresno sejatine aku uga tresno. Mas Wartoyo monggo diseneng-senengke dina iki ditanggapke Mas Setu disenengke ageh jaminane surga. Nyenengke wong keh jaminane surga. Allahumma amin. Ayo. Apa benar panyawanku? Apa benar kabeh ngendingamu? Rasane nempeling kalbu sayang aduh sayang yo. Tak regem layangmu lan tak geget tumempel dadaku tak waca ambel ping 1000 sayang aduh sayang. Apa
Biar mantep. Papan turu Sampai bawah. Sampai bawah. Saben taras layang rasane nempeling kalbu sayang sayang aduh sayang. Lho nggih, kala peminakani pandhet saking Mas Wartoyo. Ayo nggon MC gedheke sithik mikir. Menika Mas Wartoyo menika saking maros monggo Mas Parmin bar niki sing kagungan dalem ingkang gamengku gati menika Bapak Setu. Monggo Mas Parmin saking maros mboten sah dangu-dangu monggo. Woi mulih makil Mas Satno monggo Mas Satno bar niki Bapak Setu ayo. Nggih, pengendange niki pengantene kakung Mas Delegak. Nika kula unggahne. Oh nggih, monggo. Kajenge sae. Siap habis niki Mas Setu. Jam 6 ora apa-apa. Oh jam 5 siap izin ya. Jam 5 monggo Mas Yatno niki mike. Ayo nek nggon MC iki mik khusus MC putih iki. Ora oleh diwah. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. MC. Niku wakil saking Berendasi. Heeh. Karena kula tadi sudah saya kasih pengol Oh, masih iya. Madiun Ngawi, sudah juga apalagi Madiun Ngawi dinyanyikan dalam Mas Gelo Gali. Mas Ipung, diaturnya Sudah gelo. 2. Ayo Mbak Lina yo, jumeneng. Rembulan ya habis ini rembulan. Ya, siap. Mereka mau pinangkut pamret ranting lewong nggih. Ya, spesial kagem hamba Bugatti Bapak Setu. Gelo. Mana mic 1? Cek. Masuk Mas. Neng ngendi nggon ku golek. Monggo gelo panyuwun saking Mas. Bota-bot. Oke siap ini sudah. Go. Asenadyan adoh tabarani mung nuruti karepe ngati. Ayo Bu Parmi digoyang yo. Bareng saiki ketemu. Kaya sumendal hatiku lotu metes nelesi pipiku. Yo Mas yo Yen pancene ora tresno Pak Dikit kondo kondo sing prasaja ora gawe kelati aku ora bakal gonden Ya, menangani pambulut saking ranting biring Kanayakima. Dari bosku, dari PSHT Pusat Madiun. Tarik sis semongko. kaya ngene lelakonku biyen. Ayo Mbak Ase digoyang yuk. Kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake. Wes tuan rumah aja. Terel. Ati sak lawase. Goyang Mas Setu. Masih bersama dengan Yukalista Indonesia. Asik. Wes duet maut. Masuk Mas. Neng ngendi nggon ku goleki bota-bote kepengin ketemu
Danato tabarani mung nuruti karepe ngati barang saiki ketemu kowe sika ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metis nelesi pipiku angga yen pancene ora tresno ambok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli ya ya kaya ngene lelakonku piyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe-gawe gelo ati selawase aja matur sembah nuwun Bapak MC. Ya, perwakilan saking Mas Parimin Parangdasi diwakili Mas Jakno sakderengipun ingkang hamengku gati menika Karang Taruna dari Dayak menika Lewung. Ayo langsung bar iki Mas Setu. Iki Lewung anak buah musik to. Heeh, ayo jogeti. Menika wau saking Karang Taruna Biring Kanaya. Siap dari PSHT Tabang Madiun. Yo, Lewung. Ayo nyanyi. Spesial buat Mas Gia Penyanyinya berdiri yo. Mbak Lina, Lewung. Asik. Mas Giarno, Ayo, monggo Mas Giarno. Taruna Dayak Lewung. Ronggolawe. Selamat datang Ronggolawe. Lewung grup Ronggolawe. Ayo jogeti. Yo. Yo, yo, jokek yo, jokek yo. monggo Dadi lewung atiku. Oh, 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 oh. Hah? Sepisan ketemu wong ayu dadi lagu bodo ati rindu siang lalu ayo deh asik Selamat datang Ronggolawe. Lir ngunyai sekara datan bisa ngluluhke atiku suwe nggonku ngenteni lewung ingkang antos sampe arti jawiji najan abota Bariki Master Mendempung dituruti Mas Bowo. Bariki Master Mendem. Ya siap. Izin jam 5. Grup Ronggolawe selamat datang. Terima kasih Mas Yudi. Dan Mas Tommy, Mas Tony semuanya. Oke. Ayo tarik sis. Kinur bang jiwa raga ngundang rasa umete sing kalbu Gusti lilati tresnaku bakare kinawa mati ayene
Mas Bino. Ayo. Spesial KPB. Ya. Masuk Mas. Diadile wong atiku. Bagi dong. Nalikane sepisan ketemu. Bagi tau goyang rene lho. Wong ayu dadi laku. Anggodo ati rinten siang dalu. Bojoku lho. Yo. Kowe ngono ngenteni lewunge ati kang antuk jampi. Nyawiji nadian abota lakon. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Ya. Izin semuanya untuk menghormati dari Ronggolawe Mustika Tuban. Lagunya Sri Uning Mustika Tuban. Iya, tunggu habis ini menghormati dari Ronggolawe Mustika Tuban langsung. Monggo. Sri Uning, sorry. Ayo langsung. Perwakilan dari Ronggolawe, ayo. Sri Uning. Sampean Sri Uning, sampean perwakilan. Yo. Halo Mas Yudi. Marang Ratin Wiratmaya Kang Us Pranyata Anandang Ranti Sriuning Daten Granita Kang Cinita Kadangi pribadi Putranira Suralawe Adipati Tuban Sriuning putraning ati Pangasapati Nalikane Klawan minak jingko Grup Ronggolawe selamat datang, alhamdulillah bisa guyub rukun. Oke, yo. Lah kok anteng Mas? Joget sih, ijek urung rampung iki. Wah, sawarane. Wah, alhamdulillah sawaran. Alhamdulillah 400.000 lagu Sri Unang Mustika Ratu, yo. Ini diperuntukkan buat bos Kalista. Yo. Tresnane Wiratmaya
Ronggolawe, Ronggolawe. Spesial buat Ronggolawe. Spesial buat Ronggolawe. Ingkang dipun sesepuhi nggih menika Bapak Kirmatan Mahborek. Ya. Terus sawer. Ya, yo. Senadyan wekasanira taken lena anglapun negara. Ayo. Tarik sis. Semongko. Sawer. Jam 5 cepat bubar karena instruksi dari tuan rumah dari Babinsa. Terus jam 5 berhenti. Ya, joget semua cari saweran. Marang ratin wirat moyo kanggus prasaja japi asringon ketaten gaita ayo joget semua saweran joget semua. Wirat moyo putranira Suralawe Adipati Tuban Triyuning putrane ngati mangsa pati nalikane nguni sapupo ing Majalaka jebratane lawan minajika katresnane wirat maya tinapiti neloro srihune bebesan wekasanira prateng wisma amlapun negara
Ya, oke, ini perhatian tutupnya jam 5 tepat ya. Instruksi tadi tidak ada yang bisa tambah dan kurang, tetap jam 5 disiplin. Oke. Ya, siapa lagi mau nyumbang? Yo Mas, yo silakan Mas Giat. Mas Giono monggo. Oh, kakaknya temanten tadi apa lagunya? Perawan Kalimantan. Ayo joget semua sampai jam 5. Kalau ada apa-apa saya tanggung jawab. Jangan dibayar campur sari. Jam 5 pokoknya. Iya. Jam 5 toh? Jam 5 tetap bubar. Pokoknya kalau ada yang tidak usah dibayar campur sarinya. Ayo main. Yo siap. Ayu Kalimantan, bantal guling tak sayang. Jane kang mas kudu nampa piyen jejak rawani kono ning apa sliramu lunga tinggal mulih ra kondo-kondo. Cari saweran sendiri-sendiri. Masukkan saka bebas. Ambil sendiri-sendiri saweran. Lamun tekan goma atiku bingung. Janesno ramani nyambung rasane kaya wong bingung. Wangi-wangi Cari saweran semua. tak rewangi ados kungkum tresno gura bakal alam tak enteni yen masih burung. Iha Yukalista aduh babi aduh atiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah seberang. Kakak turun kakak. Aduh emak abang aduh atiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah seberang. Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake Rino wengi panca kelingan rawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang rasane kaya wong kehan. Jane kang mas kudu nampa yen jejak rawani kono ning apa sliramu lunga tinggal mulih ra kondo-kondo. Iha Yukalista Asoy Habis ini Master Mendem. Permintaan dari Mas Bowo, Master Mendem. Karang Taruna Rembulan belum ada, yang lain. Aduh emak abah aduh atiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ing tanah seberang. Aduh
Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake rikala biyen kenalan Rino wengi tansah kelingan Perawan ayu Kalimantan Bantal guling tak sayang-sayang rasane perawan kaya ngono perawan kaya ngono jane kang wis nompo piye perawan tenan kok boboan kae ning apa sliramu lunga tinggal mulih ra kandha-kandha tinggal mulih ra kandha-kandha Sasa ya ini lagi Karang Taruna minta Mas Hantaran Cinta ayo Mas Hantaran Cinta spesial buat Karang Taruna joget semua dan lagi Mas Bowo minta lagu untuk Master Mendem pokoknya jam 5 langsung ditutup satu lagu lagi sudah oke Mas Hantaran Cinta oh Cidro 3 habis ini yang mau nyanyi monggo oh satu lagu penutupan Mas Hantaran langsung ditutup berakhir sudah impian cinta berakhir puing-puingnya mimpi yang indah tak jadi nyata terkikis ombak menerpa artis berdiri semua baru ditutup go aku yang dulu engkau sayangi mengapa kau tinggal pergi selamat pulang Karang Taruna lagu penutupan ini Karang Taruna oh dimanakah janji yang suci yang katamu tak berbahagi kau mengerti apa yang ku alami takdir diriku harus melangkah jauh darimu andaikan aku boleh bertanya adakah salah diriku ini agar ku jauh dari prasangka rasa cemburu ada salah dirimu kasih salah kau dan nasibku sendiri karena tak punya emas permata hantaran cinta Mas Semplon nyanyi Mas Semplon oslok aku yang dulu engkau sayangi mengapa kau tinggal pergi oh dimanakah janji yang suci yang katamu tak terbahagi ku ingin kau mengerti apa yang ku alami takdir diriku harus melangkah jauh darimu andaikan
karena tak punya emas permata hantaran cinta. Oke, berakhirnya lagu Mas Hantaran cukup sampai di sini. Insya Allah ketemu lagi. Bila itu baik walidaya, wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.